monggo Mas Derek kasuwun jumeneng. Dawuh mapa yang nimbali putramu aku lan panjenengan Mas Gareng apa mak? Alhamdulillah wa syukurillah nggih bengi iki antuk kanugrahaning pangeran dene joglo tumiyana kesatrian entrepreneur Indonesia ing ngerangan bayat keparang ngajangi kridaning kanca-kanca dalang padasuka nggih luar biasa nggih. Ngiras pantes wiyosan ya, Mak. Nggih, menika dipaske wanci setupaing utawa malam setupaing wiyosane Raka Mas Haji Insinyur Tumiyana. Tok, tok. Niate, niate bengi iki apa? Niate pada suka wayangan. Iki kajaba melu mahargya lumadining joglo Tumiyana entrepreneur Indonesia. Nggih. Sing sedelo meneh bakal wiwit diadani lan diwiwiti pawiyatan entrepreneur kuwi diaktifkan. Heeh, diaktifkan. Iki uga padha-padha golek pahala. Ing wulan Ramadan ya mung dalane dhewe-dhewe Mas Gareng. Oh, dhewe-dhewe iki piye? Nek ustaz kuwi ngaji golek pahala. Bener nggih. Nek pekerja utawa tukang batu nyambut gawe awan golek pahala. Bener nggih. Nek awake dhewe pahalane lumantar wayang kulit utawa pagelaran. Mergo dalang ki isane ya mung mayang kaya ngene iki. Pitakonku. Pripun? Keperluane intine iki ya mung iki padha suka diboyong Pak Tumiyana. Ngestreni wetonane Pak Tumiyana to. Leres nggih. Keperluane gur kuwi tok to? Nggih. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah dos pundi kersane. Ya ngene iki sik ana inceran sepisan meneh. Kok inceran pripun? Lah Pak Narno kuwi lak dadi DPR RI to iki. Heeh, nggih. Wong syukuran. Lho,
mula tak aku matur alhamdulillah iki lak berarti syukurane ora bareng bengi iki to. Ya mundhut pirsa dhewe, nyuwun pirsa dhewe. Mosok wong DPR RI kok syukurane nunut iki ora ana to. Nggih mboten mesti bakal ya ana Mas Gareng. Nggih, wah jane ning ora umum lho Mas. Pripun? Maine ning pendopo gedhe iki. Nggih. Tibake dalan iki ora gelem kalah karo kemajuan teknologi. Lirik pripun? Yen HP iki saiki wis 3G apa 4G? 4G. 4G. Iki dalane ya 4B. Kok 4B piye ta? Bagong. Heeh. Bayu. Bowo Brahim. Oh. Tambah pelawake ya B. Batang. Kira-kira bagio, bagio, bagio. Aku wis matur karo Pak Mantep lho. Pripun? Dalange sing Bayu disuwit to pripun to? Bagio Sumar Bagio lho. Nggih. Iki tenan iki aku iki biyen sing dadi iki mung pendopo siji iki gedhe. Nggih. Saiki tibake bar tak takoke iki pendopo kakung kae pendopo putri. Kabeh kuwi ana maknane Mas Gareng. Nggih. Maknane apa kok pendopo putri dijejerake pendopo kakung? Saka kersane Mas Tumiyono. Napa Mas? Seorang laki-laki tidak akan bisa sukses dan tidak akan bisa berbuat lebih baik dan lebih maju jikalau tidak ada pendamping istri yang setia dan yang tersayang. Kuwi karepe ngono. Mudeng ora? Ya. Yen gonku kae omahe loro tak jajarke kae ya omah lanang mah wedok. Karepe kuwi nggambarke. Yen aku kuwi sejatine wong lanang sing wedi karo wong wedok. Kok malah wedi karo wong wedok? Lho, wedi aku ki keuang aku ora dicekel karo mbok wedok mawut. Oh nggih. Apa meneh aku kerep kumpul karo sinden ayu-ayu ngene iki? Oh, ngaten. Iki bojoku ora galak mawut ekonomi itu. Lah ya mula bengi iki matur nuwun banget kanggo jajaran pengurus lan uga warga nggih. PT Widodo Makmur. Nggih, matur nuwun. Presiden komisaris lan sak piturute kabeh sing renengkuh dening keluarga Agung Simbah Haji Tukimin Sri Widodo Sawargi. Nggih. Merga sing kinaya ngapa nggih to Mas Gareng? Dawuh. Keluarga Agung Simbah Haji Tukimin Sri Widodo pancen mujudake aset-aset bangsa yang berkompeten di bidangnya. Ora mung entrepreneur, ora mung wirausaha, ora mung dunia pendidikan, dunia pemerintahan dikabehi dening keluarga Agung trah saking Bapak Haji Tukimin Sri Widodo. Tepuk tangan kang wis kepareng gelar anane joglo entrepreneur Indonesia iki. Nggih, mugi-mugi niki mengke lumadosipun sekolahan mriki. Nggih. Saged cocok kalian pengangen-angen, Mas. Cocok karo gambarane pengangen pripun? Menciptakan SDM yang tangguh, tanggap, tanggon. Nggih. Ber-IQ, ber-EQ dan ber-SQ tinggi. Nggih. Hingga menjadi seseorang yang mempunyai kriteria 5R. 5R. Lulus dari sini menjadi orang yang pinter. Nggih. Bener, pener, kober lan ora gampang keblinger. Nggih. Itu intinya menjadi warga negara yang mematuhi segala hukum yang berlaku di negara ini. Nggih, nggih. Niki nggih kula-kula dongake mure mengke soyong reboko Mas. Amin ya rabbal alamin. Niki kula nggih matur nuwun kalian pada suka. Nggih. Pada suka pun kepareng kula ngregengaken swasana dalu menika. Nggih. Kumpulane dalan luah luar biasa. Ketok rukun yen poso. Kok yen poso iki karepe yen ora poso ya rukun ora. Ha ning lumpuke lak ora tau nglumpuke yen poso tok. Ya merga ana kesibukan dhewe-dhewe. Nah, ngoten lho. Mula gen ketok rukun kerep ana kumpul. Nah, nggih. Mula jane iki padha sukalah kumpulane dalan. Nggih. Sik, aku arep takon. Jane dalan iki apa? Dalang ki apa? Gampang lho, wangsulane nek kanggoku gampang. Apa? Abdi budaya lewat pedalangan. Uruh, abdi budaya lewat pedalangan kuwi jawaban sing praktis ning tidak tepat sasaran.
Yen Mas Gareng pripun dalang? Dalang ki urupe D A L A N G. Per huruf to ki? Iya no. Ya, D. Dian po timbali rene kok ora per huruf. Ayo Mas Kangko bareng D. Aku kok ora kelingan. Aku ora kelingan iki. Yogone ki yo dalang ya. Wah, ha iki jane iki rugine dagelan yo ngene iki lho. Pripun enten apa? Kudune bahan ki iso tak dol ning dalang-dalang-dalang. Iki ngene iki tak dol pisan wis bobor iki. Mboten ning para pepundhen dalang menika ngurmati. Nggih ta. Sik nuwun tulung Mas, niki mang angkat sidik mang segedhe. Nggih. Yo yo yo. Soale sesuk sragen katut dadi swarane ki rantek. Nggih. Yo dhisik, dhisik. Monggo. Iki jane iki kae putut kae iki dalang apa rampok to? Wong lancane do meneng D. Ya. Duwe kabisan utawa duwe kepinteran bab pedalangan. Nggih. Dadi dalang ki wat paitane ora mung iso dalang ning kudu pinter. Nggih. Yen ora pinter aja dadi dalang. Nggih. A. Terus akeh perbendaraane lakon. Dalang kuwi kudu pinter duwe cerita lakon werna-werna. Aja dalang anggere ditanggap lakone jer kuwi wae jelih aku. Mula wadine kudu sregep maca ngoten nika ta. Nah. Nggih. L. Luwes. Dalang kuwi luwes ning ora klewat batas. Tegese luwes ora klewat batas, dalang kuwi ya sok nuruti sing nanggap, ning aja nganti klewat batas, mengko ndak ngrusak seni pedalangan. Nggih, A, anggitane ora kena nerak baboning carita. Weh. Nyanggit kena ning ora kena nerak baboning carita Mahabharata Ramayana. Nggih. N, nindakake pegawean kudu total, dadi ora mikir iki kerja bakti, iki sumbangan, iki bayaran, kabeh kudu total. Leres. Terus C. C. Iki jane sing sebelah kene iki dalang buta huruf apa piye? Dalang kok nganggo Z. Lah piye? G. Ya terus G. G. Gelem royal yang kepengin laris. Si. Royal ki warna-warna lho, aja nganti berasumsi negatif. Royal ki royal apa? Lho, iki royal ki royal bab seni pedalangan. Upama dalang ya royal gawe wayang. Gawe wayang. Royal ngompliti piranti kanggo nyambut gawe ngeten ta. Nah, aja ditampa sing negatif. Dalang ki panutane wong sakmene akeh ora kena kok negatif. Iki mulo aku ngene iki sing tak dudingke ngomong nggon wong siji tok iki. Sapa, Mas? Gelem royal. Yang kepingin sapa bawa iki lho ngene Mas Gareng supaya awake dhewe entuk sangu saka Sohibul Hajat nggih ben diwakili karo panjenengane pepundhen purko Mas Insinyur Haji Tumiyono napa Mas kasuwun kanthi sangat beliau kasuwun tindak ning panggung ngono piriye ha kula mboten wantun kakek kedah panjenengan ingkang menika panyuwun saking paraga dalang Padasuka kiyang sukses lan heeh kepiye Kang dadi ngendikane amarga kabeh iki runute kula goleki carane goleki dalane mboten ngilangi kamardikan Rama nggih nggih keparenga tindak wonten mriki mboten ketang sekedhik atur ular-ular monggo Rama Mas Insinyur Haji Tumiyono parang pinarak dateng panggung Carwin Jarwo turun kerso jumeneng wonten mriki Rama lan matur nuwun iki sampun madahi sederek-derek pepundhen kula pada suka wonten mriki aku enggak ngadahi reng ditenggok ya nah syukur ketoke halus ning nyemet ya aku ora madahi wong dudu tenggok ngono iki maksudipun niki wonten safari Ramadan kanca-kanca pada suka panjenengan kerso
ngaturi kanca-kanca dalam tindak wonten mriki ngaten niki kangge nganu ngraketaken pas derekan. Iya. Nggih kalian kula nggih pun timbali matur nuwun Pak. Kowe sik sing timbali kowe sapa? Mas Tumiyono ora ngrasakake kowe sakjane. Apa gawane biyung? Lah ora udu aku kok. Aku ya ora nggawa. Ora mung maca nggon pengumuman nggon Facebook ta? Lah kok kenduyah-kenduyuh rene. Aku mau jane wis bola-bali lho. Aku wis nemoni lalakon ngene iki bola-bali. Gambarku sing dipasang ning sing jedul dudu gareng aku cerep. Es, aku ora nuwun sewu Bapak. Gandeng niki dalang kali niki mboten bertanggung jawab. Niki mungkin nasib kula pripun. Aku ki ya ora ngundang ya ngundang ngurus lho. Pangeran Benowo yang ngundang aku enggak ngundang kok. Non enggak ngundang saya. Nah iki repote ngene iki. Apa sirkulerke 5000? Rumah samu mudar wae sirkuler. Wong kok angel. Dalang loro nolak Pak Tumiyono nolak pasrahke Gusti Benowo. Wah, jlimet niku. Ya rada jlimet memang wong aku. Nggih, mboten diundangi. Mboten kono. Mas Bagong. Nggih. Mas, tolong pulang pada suka mau main di Joglo. Leres. Gitu tok, liyane ra ono. Nah, kita. Liane orang enek. Nuwun sewu, malmu badhe matur, Pak. Piye? Iki yo kebangetan yen iki engko aku nganti suwung blong iki kebangetan. Iki lho iki kok sik aku kowe aja nganu argumentasiku lho. Piye piye? Iki wong golek pangan aja disegati lho. Yen nganti iki engko aku ora disangoti wae kebangetan wong lampune kuwi karo nyawa kuwi larang lampune. Wow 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 wow. Ya golek cara sing gampang ning entuke akeh, Mas. Eh, apa? Ora san joget, ora san dandan. Aku tekan omah sari ning nggur meja, lurupi jari ngarep kei baskom, kuwi sak yuta sedina nyekel. Lah, kuwi. Sumetidian, Reng. Sumetidian sisan. Aku yang ngerti diajak pati kura rene aku. Rumangsamu yang anu nggih mboten apa wae. Wong kula niku kalian ibu kang garwa nak sedulur tunggal bubur. Ora usah ngaku-ngaku. Takono Pak Tumiyono. Kok sedulur tunggal bubur iki piye? Kowe nyuwun pirsa Pak Tumiyono kok ndak darai aku ngaku-ngaku. Piye piye? Lho lah kowe iki mula wong dalang iso maca historis. Ora kowe kudu ene argumene. Wong pergo historismu iki ora cetha. Nek Mas Tumiyono genah kurikulum vitene cetha. Lho nek ndi ana lah nek kowe. Engko yen sing crito aku darai mengada-ada. Lho piye ta? Ya kowe nyuwun pirsa Pak Tumiyono. Lho ngerti ku ya karo Mas Tum dhewe no. Nek Mas Tum iki ngerti ta? Lho Dirut Wika. Lho Widodo Makmur Perkasa. Cetok ning Facebook ana ning dunia maya ning lha nek kowe golek ana Gareng Super Bahagia muter ora temu. Iki enak aku golek duit mbok alang-alangi tak undangke masaku tak kon demo rene lho. Piye ta? Wong kene iki sik mripik-mripik golek. Ada kenangan apa Mas Gareng? Nah, diceritake saiki piye? Ayo enten kenangan anu, apa. Pak, ini poso-poso, bayangnya ketika jam telu, aku tak ngomong satu menit ya. Oh, ini kau sedalun atas buatan masalah. Orang sahur. Buatan, ini dalang lorong kayak nganggur buatan masalah. Apa orang ewangnya aku gula? Orang poso apa? Kulo, poso pak. Poso, ya. Oke, nebus dosa pak. Oke, tak ngomong sedikit. Oke, karena tadi yang pidato udah banyak, aku tak ngomong sedikit aja. Oke, leres. Pak Ibu hadirin sekalian yang saya hormati Kanjeng Pangeran Benowo, sesepuh saya Pak Mantep, Pak Purbo, Mas Sleng Delik neng di umo jok nang kono. Kayak anu penak kemulan bantal enak bener dia. Megang apa enggak kemulan bantal. Adik saya yang saya cintai Bupati Klaten, seluruh Parogo pada suka dan seluruh hadirin yang hadir pada malam hari ini, Pak Sekda dan jajarannya, para asisten semuanya. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa di malam yang bahagia ini. Saya enggak ngundang kue lho Reng, saya ngundang Bagong, Mas Bagong. Jadi saya enggak ada hitungan, nanti yeah. Di ujung enggak ada hitungan kita. Yeah. Assalamualaikum Bapak. Ya, oke. Okay. Jadi pamit. Tadi udah diaturkan depan sama Pak Narno banyak hal. Saya hanya satu menggarisbawahi bahwa dulu Gareng itu datang ke sini 2 tahun yang lalu. Terus datang lagi
Mas Sleng, itu pada saat peletakan batu pertama kita ngimpi reng. Kamu dulu mau njaluk kutuk siji, kutuke sekarang sudah lahir setahun 54 juta, jadi nek njaluk 10 ora apa-apa. Amin. Jadi kita di sini di dalam tempat ini kita ngimpi semua. Nggih. Kalau bicara penduduk Indonesia itu 268,7 juta. Leres. Itu jumlah penganggurnya 6,8 juta. Tempat ini dibangun dengan ide satu, bahwa 6,8 juta dari sarjana yang nganggur di Indonesia itu yang masuk sektor formal rasionya kecil. Laras. Sehingga ke depan tempat ini dipakai untuk tempat mendidik orang-orang muda supaya mereka enggak masuk ke sektor formal semuanya keinginannya. Sehingga ke depan di tempat ini lahir orang-orang hebat dan disirkulasi di tempat ini. Kira-kira ruang kelas ini dalam satu siklus muat sekitar 150. Pesantren di belakang itu muat 200. Nah, tadi disampaikan Pak DPR RI terpilih belum dilantik soalnya. Belum. Jadi syukurannya itu bareng malam ini. Besok udah enggak ada lagi syukuran. Ojo mikir syukuran kowe. Nggih, malah dobel. Dobel. Lunyune lemok lunyu malah dobel iso nggo badan. Iya. Tapi wong ndelik mau kon nggake wayange ra ono. Mumpun kepanggih kali kula to mriku lho Pak. Mengko gampang bar main reng nggih. Jadi kembali ke itu bahwa tempat ini diharapkan nanti setiap kabupaten kita ambil orang-orang muda yang hebat, fresh graduate yang hebat, dia akan jadi pengusaha. Misalnya dalam 2 minggu kita ajarin itu yayasannya akan menjadi Avalis. Avalis yang berfungsi menggandengkan kemampuan keuangannya perbankan, ada kemampuannya keuangan BUMN, ada departemen koperasi, kita fasilitasi semua. Baik bagaimana cara mengelola bisnis dan bagaimana mengakses sektor keuangan. Presiden mencanangkan bahwa distribusi aset akan dilakukan dalam durasi tidak lama dan sekarang sudah bergerak. Artinya seluruh masyarakat Indonesia punya hak, dan punya akses. Betul. Kepada distribusi aset sehingga ke depan bisa mengakses kepada institusi perbankan. Amin. Nah, di sini tempat ini akan jadi Avalis. Saya malam ini enggak akan panjang lebar, mohon doa Bapak Ibu sekalian, senior saya sepuh, ada Pak Purpo, ada Pak Mantep. Itu kalau datang hadir malam ini orang jumlahnya ribuan, kata Ustadz Gareng, kalau hadir 40 orang mengamini doa kita katanya sama dengan wali, Reng. Leres, leres. Satu wali itu diwakili oleh 40 penonton ini, Pak. Ini rada encer kowe malam ini. Nggih, mergo dereng cair dadi encer, Pak. Oke. Terakhir saya hanya mohon doa itu semua. Nggih, Bapak. Mudah-mudahan ke depan tempat ini jadi tempat yang hebat. Dan amin. Saya kemarin pesen minta tolong sama Mas Bagong sama Mas Bayu, aku carikan orang yang muda dong biar follower Instagramnya tinggi. Ji. Sehingga tempat ini terannounce ke seluruh wilayah. Siap, negeri ini. Siap, niki para dalang no kata yang YouTuber Pak. Iya. Ini follower pun wah luar top, biasa. Ji. Follower pun ini nyuwun sewu, berarti ini berdirinya ini juga menunjang nuwun sewu programnya Pak Joko Widodo untuk periode yang akan datang kan diprioritaskan untuk SDM. Iya. Iya toh Pak, ini berarti menunjang sekali sih Pak. Iya. Nunjang siapa? Loh, nunjang programnya Pak Jokowi. Nunjang. Hah? Mendukung. Mendukung ya apa pemilihan umum kok dukung? Loh, mendukung program kok nunjangi nunjang siapa? Ora iso nunjang. Bahasa kene iki nunjangi beda loh. Nunjangnya apa? Nunjangi nek kowe mlaku kesurung mobil lah kowe ketunjang mobil. Aku nunjang palang. Nah. Nunjang program bahkanipun ini mungkin saja para seniman nggih nderek mangayu bagyo Pak, nderek nyengkuyung wontenipun. Niki naminipun apa Pak kula? Kesatriaan Entrepreneur Indonesia. Kesatriaan Entrepreneur Indonesia KEI Pak nggih. KEI disingkat KEI. Mungkin-mungkin ngeremboko Pak, kelasipun sampun dados kula pun rumini sampun rumini TV-ne gedine Pak. Aja tak angkat lho ya kene mule. Lagi wae langkah lho iki. Lagi nyelem dikira nyolong iki.
Mboten Pak, mboten kula timbangane nyolong niku alung nyuwun kok, Pak. Ning sing baku niki pun kelampahan panjenengan niki ndadosaken pendopo agengipun semanten matur sembahun ngajangi kanca-kanca pada suka. Kowe iki ya ndang takono. Aku ora perlu takon kok. Aku arep njelaske wae. Apa? Mung membantu sipate. Apa? Dadi keluarga ageng putra Simbah Haji Tukimin gawe kaya ngene iki. Nggih. Dipersembahkan untuk masyarakat dan untuk Indonesia. Sing penting kuwi. Amin. Dadi pinter ora dipek dhewe ning ditularake ben ana generasi peneruse. Nuwun sewu, kula badhe takon Pak. Niki sing entuk sekolah ta mriki niku napa khusus wonten mriki napa seluruh Indonesia? Tadi saya sampaikan setiap kabupaten kita akan ases, terus kita ases minimal satu angkatan 4 dikalikan 500 sekian kabupaten. Nanti itu akan bergulir terus. Wes, aku ra dowo-dowo, dowo-dowo ra sido ngapa-ngapain wingi terus mulih. Oh, kula niku kula lulur kok, Pak. Kula lulur gen netes ngoten lho. Dadi wong wong jenenge wong alah wae dadi mulai. Aku mulai. Wes, kowe iki ngopo? Kowe ngopo? Lho, bareng enek kancane ya dialang-alangi ya. Ah. Wah, deprok tok itu duit. Oke, cukup ya. Nggih, Pak. Biar ku lanjut. Nggih. Terus nanti biar mereka enggak cuma lungguh nang kono. Nggih. Besok Pak Purbo mau mayang tanggal 7 diajak ra kowe. Oh, dereng kok, Pak. Mas, tanggal 7 lho, Mas. Wis pokoke teko ngono ta. Baik, Bapak Ibu sekalian, mohon maaf kalau ada yang enggak berkenan apa yang saya sampaikan. Terima kasih. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum. Tepuk tangan untuk Waalaikumsalam. Haji Tumiono. Mentaram Mas Anggit, monggo. Nggih. Perlu diinformasikan dagelan loro piye. Kosek iki tetep tak rembug bareng sing entuk dhuwit ki kowe aku sinden dalange loro ki ora sengaja saka umpat. Bareng ora entuk dhuwit iki keprak bater. Wah, kompak iki leke karo ponakane kompak. Wis, tenan lho. Sajake ingin. Tenan lho. Oh, apa to yu? Kowe nek wis nampa wis lho. Oh ya ora to yu. Wis lho iki. Eh, heeh, kowe kudu ngerti lho, Reng. Nampa wis lho iki. Lho, kowe kudu mudeng lho. Wayangan ora mung malam Setu Pahing iki tok. Nggih. Ya ta. Abang ijone iki ning kanca pepadi karo aku. Monggo iki pendak taun utawa pendak sasi insyaallah ndak malam Setu Pahing ana wayang ning joglo iki. Amin. Ya, kuwi saweran kuwi nggo setahun. Nah, iki gagasane Mas Tum kaya ngono kuwi. Eh, iki apike pok awake dhewe ururan ngekeki dalange kuwi ya. Ora engko mampir ning masjid sebelah jikuke ning kotak masjid iki. Oh iki bae sing ning CCTV kae. Lah aku ki nderek panom ra tau diutek-utek lho. Nderek wong loro ki. Iki jahat. Piye? Apa ta? Ana kancane ra tau kepethuk dolan. Ning ning kene iki kabeh sing ngurusi kuwi ya Pak dalange. Eh, kowe gandeng aku gek biyen ra masalah. Saiki aja. Kau ndak dadak ke oh, isu di mana-mana nanti. Lah kok ngukur gandeng ngene kok ya iya. Alesane apa sih? Alesane apa? Yen yen kowe gandeng aku ngene ra masalah kowe ndek bojo saiki rondo bahaya. Tur dasare Mas Gareng ki wis kaji. Nah. Ya ta? Heeh. Dudu muhrime. Lho, monggo wong sing lagi bar kundur haji kuwi sasat diapit malaikat. Diapit malaikat. Nah, kok nek ngantek mbok gandeng malaikat kundur Mas Gareng dijak. Lho, piye? Tepo ora. Seneng kok jejer malaikat kok. Eh, jabutan ki, suaramu jabutan. Ora seneng dijak. Ora seneng malaikat kundur aku dijak terus mati lho. Eh, seneng lho, Lek. Seneng-seneng. Aku rong. Lho, disayang ning malaikat lho. Disayang ning engko ora kumpul kowe neh. Mas Gareng, kuwi mbake kan ndak mubeng wae to gandeng wis entuk bebungah diaturi nembang. Ya. Yeah. Karemane Mas Tum kuwi napa yo Banyumasan. Oh nggih, yeah. Banyumasan. Ning di Purwakani bawa Pangkur Banyumasan. Tak cekelke lek. Kok bingung lan mondok kok ngono? Kowe iki aja meneh kok nyekel disenggol kowe mana kok. Nekal duite wong titip
Ah, mah kok mbok go royal kok. Kabeh ora dipercaya. Aku aja meneh kok wong liya bojoku ora tak percaya kok. Eh Reng, kuwi duit apa? Reng gareng. Dolar. Kuwi mata uang apa? Dolar. Coba ndeloki. Ndeloki. Ndeloki sik. Dolare piro? Aku tak pengen ngerti. Eh, ndeloki sik kene gareng iki. Jare ndeloki. Ora ketok kalek kok. Kuwalik ora ketok. Eh kene. Ora ketok tiba. Gambare apa, Ndang? Cepet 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 to. Wektune iki lho, wektune. Matur nuwun. Ayo saiki tembangane. Monggo. Ora tak cairke nek rungku isuk sahur. Yo. Raden nembang dhewe. Loh, ya pancen nembange dhewe. Iki aku ki nembange ya nyat ya dhewe. Mas Gareng kuwi dadi Werkudara. Kono nembang sampean dadi Werkudara. Lah sing nembang aku jenengane dadi Werkudarane. Yo, Mbak Maratus. Aku iki di anu pokelke gedang loro. Aku Mas yo. Apa Mas yo ora mbok iki duit-duit mbok cekel ora masalah aku pawakan iki. Aku iki numpak mobil-mobilku dhewe le, ora numpak ambulan. Kok numpak ambulan. Ayo, Werkudara. Werkudara sik, yo ben fokus. Ayo ben fokus. Ah, kukune aku gedang. Ha, yo. Iki mik aja di war karo kancane. Wes ben to wong iki pujen kok. Lah kok patu. Ora, iki yen poso ngene ra dines. Yuk, yuk. Moga. Eh, ngati-ati lho ngarepmu rondo lho. Raden Arya. Werkudara ki yo gagah ki ndegek. Lah, sikile sing ambek. Ngene. Yen ra kasar piye to? Jare kepengin duwe bojone. Aja kasar-kasar to karo wong lanang ya. Oh ya wis, ngene lho Mas. Nah Werkudara. Nah, lah yen kowe kaya ngono lak wong lanang ra sida tandang. Oh piye to jane kok salah. Kowe lemes kok wong lanang katutmu. Tanganmu nyaplok cangkemku. Lah sing dekek cangkem ya sasake kok. Lah cangkemku do kok ndi? Ngendi? Raden Arya Werkudara. Mbak Eka. Nggih. Panjenengan pancen diantu-antu. Inggih. Kali Bapa Tumiyono. Nggih. Kelenan kok niku. Estu ta? Mbak Eka niku kelenan. Mula kudu eneng. Kawen demben pun pinten-pinten. Nggih, niku kedahenten. Terus niku alhamdulillah matur nuwun, Bapak. Lanjut. Nyata yang ini kita pergi kan kalau peng sekawan ketinggali. Oh enggak. Enggak. Wibet urung tadi juga wedokku ya. Aku jane ora arep kasar, kowe gawe-gaweke wong tuwa kok. Lah piye? Wong kene kenal lagi omong-omongan lho. Omong-omongan kene aku ora pas joget. Joget kok tinggal omong-omongan. Oh ngono. Ren to. Angger wis siap kene kok aja jak omong-omongan. Kok meneh. Nyata lamun. Satria, ndataku gil-gil ngono ki ya ngapa? Ora sak ndatak ngene-ngene. Iki kukune Werkudara golek sinyal ngene iki. Lah sinyale nanti. Ayo, golek sinyal ya ning tower kok. Nyata lamun Satria jodi. Wong wedok ayah yo gragas. Wong ngerti telek yo diambung. Enak-enak wis. Ayo nyenyet kaya nang kuburan ya. Lek iki aku kok dadi kupingku mandan selen. Ya ora apa-apa. Ya, ayo kurang. Gedek
suarane lo tenang. Jangan nyenengke. Lek, aku kaget lho, Lek. Ning kono digetak lho, Lek. Lek. Kah. Iki potensi radio mbok remet-remet iki piye? Kaget iki nyenenono dalang ora mbok piloro aku. Aku spontan lho, Lek. Ya spontan temenan Mas aja dikageti, Mas. Oh nggih. Da wong iki kaki ra. Saka senenge kok. Ya kesenengen ning kaya kok ora kok ngono iki dalang apa sindene isih kesepian barang kok ya. Ayo. Ya, terus ke. Yen gedhi. Oh. Eh, dek kaya sing neng kandang dek kuwi to. Kandang etan kono kuwi. Oh. Sapi iki Werkudara. Coba balen ana. Oh. Niki Werkudara napa sapi, Lur? Sapi. Oh, piye? Sapi. Yo. Kuku-kuku di Mas. Mas, kuku-kuku. Ngomor kudara. Ah! Kuku-kuku. Nek kene mau, sik kiyat-kiyat. Kuku-kuku-kuku. Wah, wis. Duh, kalah cepet. Wis kurang ajar. Wah, wis. Lah wong kene iki mafia kok arep aku sikire pasar. Dora. Dadi apa? Jamus kalimo soto iki. Nang mare ketuane maling dadi yo pinter. Nyah, kukune. Dikune. Yo, cekocek. Ra. Ayo wong edan iki. Wis dionceki ngono. Layu kemprah. Lek, mau ki enek SMS kok ibu-ibu dalang. Apa? Kak omong ana karo Lek Gareng, kok mudun pok arep dikruwesi ning ibu-ibu dalang. Napa? Lah ngopo? Lah mosok ngakon dalang-dalang kondo royal ngono iki. Wong royal wis disenengi royal iki bab royal wayang, royal gamelan, royal kepinteran. Ya engko dijelasne kok abdi kepruki jare kok. Mah, bojone dalang sakmene tak udeni bojone. Karo bojone tengklek eh ndek bojo ya kowe ya. Pindah kuntuh. Dasar satria prawira. Bama suara meledak-ledak itu kudu maklum gitu. Emosinya belum tertata karena sudah beberapa lama dinggurkan. Apa ini kok dinggurkan? Dinggurkan ke apa? Aku dulu Eka kalau ngene iki wah gue sahur enak tenan ini. Rasa dadak ngenget ya Lek. Kaya terik. Ora diinget ya metu ilere kok. Di es. Yo. Eling. Yo. Kula-kula eling. Gunungan mesin.
Matur nuwun. Piye Mas Gareng, komentar panjenengan? Kowe kepengin ngerti iki kanca-kanca padha suka iki total tenan nyambut gawe. Terus sing nyaron ki nugelke balungan siji ya lho. Rekord lho kuwi. Napa? Kae. Apane sing tugel? Mas Kangkong ki wilane tugel siji. Nggih, menika mujudaken semangate Mas Gareng. Semangat apa ya? Nggih. Mujudaken tomboke iki. Dilanjut ya Mas Gareng. Nggih. Menika pamundhut saking Mas Tum, saiki pamundhut saking Mas Narno. Napa, Mas? DPR RI. Oke. Okay. Kabupaten okay. Banyumas. Oke. Okay. Nggih. Iki nek urung kinanti sandung urung lego. Nggih. Okay. Sing nyasto sinten ki nanti sampeyan. Ayo monggo menika ana Mbak Eka sing lagi. Wong biasane ku slirane piyambak panjenenganipun piyambak lho Mas. Ora iki lagi anu. Oh. Mas Narno iki lagi perluan. Berarti bengi iki ora ngedikan kathah. Oh. Kok kaya karo buke. Bu Sri. Dong apa iki? Rumangsaku kok lek areng ngukuti apa to? Kucing wedok ora entuk maju. Mareng ngukuti apa ya? Eka, minggir. Yen bangsa ngemis luwes aku. Matur nuwun, Bapak. Ibu sing maringi ibu kok, Pak. Matur nuwun, Ibu. Wis Mas ora cair, Mas wis mlebu brangkas. Lah nggih. Wes mlebu kene wis mlebu brangkas iki ora nggo kode iki Mas. Iya. Ki nanti sandung. Apa? Ana tulisane dibaca sik. Ya cepet sira lu. Ya iso maca ora? Kagem Mbak Eka. Ha, aku. Terus nyuwun tembang caping gunung dijembengke. Wah. Jenggleng. Jenggleng-ke kok jembengke. Oh iya, jenggleng-ke. Iki kowe sok salah tampa. Terus sapane? Kuwi sijine. Gambuh pangatak. Kagem saking Ibu Warsini. Kagem saking ibuke. Mas Gareng. Ayo. Sik iki aman kek ndi yo iki? Titip ya, Dok. Aja lali engko lawange. Lumampah gambuh rumiyin mboten napa menika pundutan sing kudu dhisikke gambuh pangatak monggo. Pangatak kare ta. Kula nyuwun swanten ingkang saking pojok kilen utawi nggih. Mujik kilan niku mriki. Sing cendek dhewe. Sing cendek dhewe. Ayo. Pangatak Mbak Eka sik weh, karo Mas Gareng. Oh. Nggih no, panjenengan karo Mas Gareng sik. Pangatak niku sik ya, monggo. Nggih. Ya langsung mawon pur kadang gambuh pangatak. Thank you.
wis lumadi gambuh pangatan. Nggih, niki lagu lawas dangu mboten medal. Niki pamundhut panuwunipun Ibu Ibu E niki. Niki Ibu Arsini niku Ibu E. Nggih. Mengke didumdil karo Pathek Sanga. Oh, lha niki. Nggih, Mas niki dalange sekawan nggih. Nggih. Forbi, ayo. Nggih. Niki wonten panyuwunan ngersakaken lagon Tembang Kangen inggih sing kepareng nyekar Mbak Eka Prihatin. Oh nggih. Wonten tindhikipun Rp100.000 kangge Mas Gareng. Oh matur nuwun. Gareng wayang kulit om nggih gara-gara nggih. Ayo iki Mbak Eka ge nembang sik. Monggo. Monggo Mbak Eka Prihatin. Menika lelagon pungkasan nggih Yung. Nggih. Mangke dipun lajeng wonten Pathet Sanga. Nggih. Kene, Nduk. Ayo kene. Yo kene, Mbak Eka jumeneng sik. Nika tasih wonten pawiyatan STSI. Nggih. Yo. Iki jane sinden apa preman kok bisa iki? Sik baleni kancane mlaku sripit-sripit elok kok. Coba mlaku kok kene rono, nengah kok. Mlaku kok. Nah, ngadeg. Ngadeg rene. Nah, mlaku. Oh iya. Semen jenenge wong iki dhewe-dhewe kok. Sajake sing nyekel pasar pedan ya iki. Tembang Kangen dipun aturaken Nduk Eka. Mekipun Mas. Nggih mikrofonipun. Dipun panaken sedaya mekipun monggo. Monggo. Yung anu. Piye? Nggih. Tembang Kangen nggih langgam rumiyin. Nggih. Terus monggo dijaipongke nyuwun tulung karo kadangku Mas Tatit sing kepareng jaipong. Nggih. Yo dilanggamke. Monggo Nduk Eka buka celuk. Monggo. Yo. Thank you.
Wah. Jane sinden po gentro. Eh, ta. Jogetmu iki nganti bodolke korset. Saking semangate, Pak De. Oh, kula nek teng mriki kados omah iki ambak. Wah, iki omahmu dhewe. Wah, joglone niki nganu, Mbak Yu. Piye? Joglone kados ngene kula. Weh, nggonamu joglone yo ngene iki. Ngene iki. Sami. Ngene iki padha. Teng desane kula niku enten enten iki. Ngene iki yo ana sokone ngene iki. Enten sokone. Ana lampune. Enten lampune deng klop-klop ngene iki. Tetapi tesih sae mriki. Oh, sae. Kok omahmu yo ndopo to? Napa? Omahmu yo nganggo pendopo. Mboten, ngene. Pendopo apa? Tanggane kula. Oh, omahmu kae ora pendopo kae kuncup. Cungkup kok kuncup. Kuncup iki apa? Cungkup kok kuncup. Kuncup iki kembang ya. Nggih, makasih terun. Anak kunduk. Nggih. Limbuk. Nggih. Mas Gareng. Nggih. Engko geguyone wanci gara-gara terus ki ya. Nggih. Karo Mas Mariono karo Mas Mudo Wibowo. Nggih. Iki ngrampung ayan mergo wancine winates. Nggih, leres. Tetep wajib. Ayo nduk, tak kanthi nduk tetep wajib. Kumerkang polo lumaris budaling prawadya polo dina nasri gegak maneh saking kang polo kuswa Prabu sananira pranyata asri dinulu bindha panjraing puspita kapyarsa swaranipun lerombake samudra rama